yen nyoto kowe satria ayo madhepo katon iki dadamu aja mung tansah kowe mundur wek no matamu ronggo toh joyo Nogo Sosro lan Sabointen jalaran aku kepengin dadi tuwa twanggane wong golongan sekti kaum ora biyen ora saiki patrapmu pancen dudu patrape menungsa nanging setan jajaran Hilowij aja ngipi sing ora lakon bisa nyolong anane Naga Sosro lan Sabointen lamun ana ing kasonaran Demak isih ana Senopati Rangga Tohjaya Rangga Tohjaya aja kegeden rumangsa yen ngono sira Senopati saka Demak Bintara Kangkung Tengah ayo ing kene padha rujang siunge Bathara Kala njok keto bakal rampung kalamun ngandalake atus sing balung kula tingguling yen tetel wis sawijining rawa corah sing sekti klebobot kletati wadang lan dingin ajening Rangga Tohjaya aku kalah pandu mate sastra cindamu lan sosok biro lake labang ayo kados rupianipun Kanjeng Sultan kula ing ngabdi kapurih janji kawilujenganipun Naga Sosro lan Sabointen ananging ngaturi pirsa bilih kalenggan menika Naga Sosro lan Sabointen amis saking tanganipun kawilujenganing Naga Sosro Sabointen mboten wonten kalih namung setunggal kula piyambak Kanjeng Sultan ya gene kowe lirwa ing wajib Rangga Tohjaya kudune kowe duwe tanggung jawab kang abot kowe slametake babagan pusaka ana ing Kasultanan Bintara Tengah nanging
ilangin naga sasa sapunten. Aku kowe dhewe Kanjeng Sultan pepundhen sarta jejimatku saglukuting kolang-kaling sarambut pinara sewu boten wonten seratanipun menawi Rangga Tohjaya milik dhateng naga sosolan sapunten nanging dumawah kasa wangsulipun Kanjeng Sultan ageng kewajiban lan sanggeman ingkang kula sangga kula jagi kawilujenganipun naga sasa nanging katemben wonten satunggalipun menungso ingkang nedya nyedra mila kula tunggu sasampunipun kula tunggu kula wangsul wonten ing plangon Rangga Tohjaya aku oleh pengarapku sira tansah teku-teku setya boleh ing kasultanan nah satuune atimu kuwi bebasan kebek lendut atimu ala kowe kepengin jongking kawibawan kuduman sultan lebih tua yen karo adep ana sultan Kanjeng Sultan kapocok jenggo sendal ingkang abdi Rangga Tohjaya boten badhe sehat santos molo emanipun boten wonten kegadangan yen kula kepengin lengser lan kumantos penjenengan dados pemain kasultanan kinen sarta kula kagungan naga sasandal sampun yen ngono kula ke dawuh ene kowe wis lero ing kuwajiban mula ingsun sultan teman-teman bakal ditake marang reksi sepisan ingsun copot kalunggan Senopati Demak Bintoro naga sasra sapunten saka tangan yen ora bisa aja pisan-pisan ngancake sukumu ana kasultanan Kanjeng Sultan pepundhen satu jimat kula rumentah dawuh pangandika dalem kula nampilan trimah silasa kapocok palengganipun dados senopati kula kuning Kasultan Demak dene ndunggap ing ngono kalih panjenengan paring dawuh lan kula wangsulan botenipun duwung naga sasa lan sapunten kedah saking tangan kula Kanjeng Sultan sineksenan langit lan bumi saisinipun kula sumpah wonten ing ngarsa panjenengan pangarsa ing Kasultanan Demak Bintoro Rangga Tohjaya ora kepati bali lan ngancaki sikil ing Demak lamun ora mondong naga sasra sabuk inten sayap agnis jarang punggawani praja ing Bintoro Demak wis rumangsa kejajaran pusaka kasultanan ing awit rekayasane marang golongan iya satune aku ra tega mundung marang kowe ngono nanging ingsun kepengin sepiro bektimu marang ingsun Sarap petras
gawe rasa malah dening kula boten kanthi colok ngangge tan jenengan wonten makomipun kakang ageng kebukena estunipun wonten wigatos lan sedya ingkang badhe kula aturaken ngersanipun Mbak Iwageng kebukena kaya ngono apa bali anake rompoke Mbak Mbak cekap wonten ing papan mriki mawon jalan sepisan kula dikapal kali-kalipun kakang ageng kebukena taksih sugeng sami-sami ngangsu kawembu pangiten kalajeng kaput juk ing kahanan kasurum raosing ati kula kapal kalian kakang ageng kebukena kaya ngono matur nuwun yen siramu iki mau isih eling marang makome sedulur kok beda karo adat yen siramu tumuju ana ing rompoke bayi siramu iki ora kaya ngono nanging iki beda rasane kok yo sumrut banget ana wigati opo jur ana perkara apa ning kahanan Demak loro ya Mbak Iwageng nek yo kepenak urip ngono saiki wis manggon ana ing Sorojo dadi senopati ana ing Demak loro kene ngopo saiki ngadeg karo Bayu kok sajake kok supomo banget jane ana wigati opo Dura walah menapa benek lan padatan sampun kula panggih lan Mbak Iwageng ari kalenggan menika kanthi kuwatan kalih kados mekaten jalaran wonten satunggaling bab sambet lan katentremanipun negari Kasultanan Demak apa kahanan opo ana ing Demak katumben kemawon kalenggan menika kula kapocot dados senopati Demak Bintara Mbak Iwageng nggih kula keni kados mekaten nanging napa mula bekalipun ngantos kula katundhung jalaran sambet kalian kasedenganipun naga sastra sabinten ngepasi kula ingkang kapintah jaga kalajeng anggen kula tunduk kemit kaanggep lerwa barengi naga sastra lan sabu inten kalenggan menika morca saking tanganipun duka yayah sinipi Kanjeng Sultan Trenggono ndak menawi kula ing nidra wontenipun naga sastra lan sabu inten dadi kuwi kok perkara iki sembara ana ing Demak Bintara marang jur piye saiki kekarepane ati Bayu katuran peks sawetawis menika kula mboten dipun keparengaken mapan wonten ing Kasultanan Demak lamun kula dereng saged ngundulaken naga sastra lan sabanten kula ngrumaosi menawi anesipun naga sastra kula ingkang kaprintah Pila arep kados pundi kula kedah budidaya. Pila kula manggilan panjenengan wonten makomipun kakang ageng kebukena ing kula kepengin nilaraken Demak Bintara. Nilaraken busana Kasenopati. Kula kepengin ngupati lan munduraken naga sastra satus pinten nang kanthi margi kados pundi. ya saumpama sliramu iki apa bakal wis ngono apa wis madhep lan mantep kowe ninggalake ana ing Demak
tekad kula namung setunggal. Kula kedah munduraken Naga Sasra. Sarta kula kedah tukar busana kasenopaten jalaran. Senopati Ranggata satunggalipun gola-guling Senopati Demak ingkang sampun kondhang lan kasusara. Menawi kula taksih kagem busana kasenopaten kados mekaten tartamu. Kula badhe gampil dipun ngertosi dening para kaum golongan setinggih Brahmacara. Mila menawi wonten keparingipun kula badhe nyuwun ngampil busananipun Kakang Agung Teguh Kenanga tek nalika taksih Diramu kepengin ngampil busanane kakangmu Kenanga. Kalau semono. Jane yo anggot sajroning atine Mbak. Jalanan kuwi busana sing tak tresnani lan sing ditresnani marang kakangmu. Nanging iki kanggo sabdamu. Mbak Yu bakal sabdamu lan bakal nulungan. Saderengipun matur sembah nuwun. Kaya ngono, enten ana sawetara ning papan kene, Mbak Yu tak bali cukup busanane kakangmu. Namun dari ageng wonten to sesampunipun sedaya kasumbatan menapa ingkang dados pitungkas panjenengan agemanipun Kakang Ageng Teguh Kenanga badhe enggal pepundhuraken. Kanthi menika Mbak Iwak wonten ing makomipun Kakang Ageng Teguh Kenanga sarta panjenengan dados pasiksen. Sesampunipun kula nampi agemanipun Kakang Ageng Teguh Kenanga ngawekane nggih kula badhe sudra nilaraken busana kasenopaten. Ing kalenggan menika Senopati Ranggata badhe kula pendhem jero sawetawis kula badhe ngagem nami Mahesa Jenar.